Senopati ngedepi tiang-tiang saking pati ingkang dipun pandhigani Mertokusuma. Nuwun sewu Nggih. Panjenengan ki mawon kawon. Menapa malih kula lan kadang kula jenasos wanita-wanitaning prajurit Nggih, nggih. Paman. Ing menika ngadepi kalian Mertokusuma lajeng kados pundi? Wonten marginipun. Kedahipun panjenengan dados rantai mas kemawon. Lajeng caranipun kados pundi, Pak? Rantai mas niki sampean boten ngertos. Mboten ngertos. Ngene kok melo ngetoprak. Lha panjenenganipun Rantai mas niku. Napa? Adikku iki bocah pira wene. Seprawan ngongkon nggih panjenenganipun. Panjenengan Ampun ora mudeng ki ya lho. panjenengan pengen mangertosi rantai mas dereng tanggap kang tegese rantai mas niku kedahipun panjenengan milut dateng Mertokusuma. Lah niku garapane. Mawi cara kula mitados menawi to panjenengan iku saged milut. dereng nate Nggih kula dereng nate Sampeyan dereng nate ngirit pelana. Nggih. Sumpah tingeh demi Allah. Sampeyan iki kok iso rawane. Kedahipun panjenengan kepanggih Senopati Mertokusuma. Sampeyan dalang no mripate. Lho. Nggih. Wangkelai kula. Napa meneh? Lah nggih nek mripate kula dibalang, disawat. Lah kula lak mboten gadah mripat. Alah mbok teges mripate dibalangke niku mboten kok mripate dicoplok sampean balangke niku mboten. Lah lajeng kados Mertokusuma sampean lirik ngeten lho. Oh, dilirik. Dilirik kok tesih dereng kapiluyu. Nggih. Sampean cokot lambene sampean sing ngisor. Duh, lambene kula dicokot. Nggih, sampean cokot sak bater-batere. Lak sakit niku paman. Hah? Lah sing dicokot niku lambe ngisor. Lambe ngisor. Lambe ngisor. Nggih. Sampean pengertos lambe ngisor. carane niku pripun? Lambe ngisor dicokot. Nggih carane pripun? Carane tak cokot. Sampean iki kok iso Ngejek mok nyokot lambemu dhewe. Iki ana cara nyokot lambe dulwo gak kena. sampean mengke nek dados rantai mas saged milut Patih Mertokusuma. Gampang mijet wong rati. Sampeyan etok-etok kersa mungkin sampean bondo kemawon. Nggih ngoten nggih Nggih. kula sadar. Ngoten. Nggih, Monggo saged, panjenengan matur Paman. dhateng Kang Mas panjenengan. Ya, saiki ngene. Rih ning Mertokusuma sing mulya karo aku tak sesingitan. Oh, ngaten. Papak Mertokusuma. Ayo, ayo. Ayo sesingkat. Malang kadak ing pengarepan semono wae mepalangi kelawan laki. Wong ayu sak karun sapa kang gadiaran? Aku retno sebulan. Kang sawiji Retno kendel. ana wigati apa? Nganti kowe mapan ana ing papan iki. Sadurunge aku mangsuli pitakonmu, sapa sing dadi aran? Diwanuhke. Aku warangka ana ing Kadipaten Pati kang aran Mertokusuma. Sapa? Mertokusuma. Mertokusuma. Iya. Sawise aku kandha bloko lamun to aku Mertokusuma. Pinung kewarangka ana ing Kadipaten Pati. Nguyumu lakak-lakak pindane kaya dene manuk gagak. Semune bungah sajroning atimu. Apa? Apa sing dadi Jalarane Pigati. kene aku ngapakake marang kowe Patih Mertokusuma. kandamu yen to kowe pengen mapaki kelawan aku? Iso. Ana wigati apa? Jalaran aku senopati ning Kadipaten Serang. Yen ngono cetha kowe senopati saka Kadipaten Serang. So, Ana sambungane apa kelawan Hadipati Serang Hendro? iku kadangku, Kang Masku. Kae kalebu kadangmu. Apa kaya ngono? Kabeh pinten. Aku njaluk tulung kelawan kowe sebulanan kedalingan. Jaluk tulung apa? Supaya kowe ora kembet perkara iki. Sumingkira saka pengarepan tak jangkae Dipati Serang Hendro Kusuma tak larapke ana ing Pendopo Agung Pati supaya tiadi. Kepenak tembungmu aku kudu sumingkir. Aku gelem sumingkir yen ta wis gempletak ning papan kene Mertokusuma. Yen ngono wis madhep mantep. Pinangka senopati perang ana ing Kadipaten Pancen Serang. aku wis madhep lan mantep senajan ta aku dadi korban ning Kadipaten Serang aku ora bakal getun lan getun.
rumangsa bombong. Rumangsa mongkok sajroning atiku sawise aku keprungu. Sumpah prasetyamu bakal ngrungkepi aji ana ing Kadipaten Serang. Nanging sebulan lan kedalingan. Nanging apa? Kowe kudune mengu marang lelakon lan kahananmu saiki. Selagine Adipati Serang Hendro Kusumo kang diderekke prajurit-prajurit bebasan ora bisa diitung welane dijiyake. Kaya ora kuwo wong ngendarat kabeh prajurit-prajurit perang saka Kadipaten Pati kok mung kowe sak karone apa meneh lamakmu nglamake wanita lumrah. Mertokusumo, ora usah dadak kowe ngino marang aku. Senajan to ning kene aku wanita nanging aku wanitane prajurit, yen mengmusuh kowe aku ora bakal wedi lan aku ora bakal mundur. Ciclik gedene kowe pinangka Sri Kandi ana ing Kadipaten Serang. Nanging aku pengen rembukan kelawan kowe. Ngenani perang kang dumadi ana ing Serang lan Pati. Ayo, yen bisa perkara iki disuwak. Jalukmu kaya ngono. Iya. Yen tak pancen jalukmu kono kaya ngono ya kono kowe jal bali wae ning Kadipaten Pati. Lamun to baliku ana ing Pati ora barengan kelawan kadangmu, aku mesti wae nampa duka saka ngersane Kanjeng Adipati Tomo. Lanjur karepmu piye? Nah, sarene kowe Senopati ana ing Kadipaten Serang, lan bedane aku Senopati ana ing Kadipaten Pati. Lamun to kowe lan aku mengko campur perang, lakon gegelitan. Kowe mesti wae duwe pira-pira aji jaya kawijayan lan jimat kemah, duwe pusaka piandel kang linuwih. Lamun to tamake ana ing dadaku, mbok menawa bisa siset. Tan bedane kelawan aku. Lamun to sanjataku mengko kena pret. Aku kuwatir yen to sisik mengko siset kulitku saya nganti tumetese kepek. Iki sing gaweke keronto-ronto ning atiku. Kok dhisik? Yen to nganti kulitku kuwi mau tatuhe gedhe kok atimu keronto-ronto ana sambungane apa? Aku memang kawan ayumu wong. Ora usah dibacakke perangan nganti kekuatan. Ayo, seki lan aku padha seneng-seneng supaya lurem perkara perang antara Serang lan Pati. Seneng-seneng piye sing mbok karepake Mertokusumo? Aku bakal kondo bloko, aku kepencut kelawan ayumu. Aku kepencut marang esemu. Lah mulsa kuwi kanggo sarana iki. Lamun kowe sakarene gelem tak kek bojo ora bakal nuwake perang meneh. Pati Serang bakal tuh tentrem, bakal tuh ayem. Kawulane mesti kae bakal ngrasakake kanikmatane urip ana ing jagat sesrawan. Mertokusumo. Lah wong kowe iki salah sawijining senopati. Lho lagi wong ayu wae kok wis lulus sing kaya ngono. Apa ngono kuwi watake senopati saka Kadipaten Pati? Tak kira lumrah mergo aku wong lanang. Lan bedane kowe wong wadon. Sing ora lumrah lamun tok aku seneng wong lanang. Iki bisa diarani nguwahi kodrate pepesthek. Mula sopi kedalingan lan kuwi sebulan. Apa? Gelem bae kowe nampa katresnanku. Tak mengko pinangka dadi garwaku. Ayo mukti bawa ning Kadipaten Pati. Aja iki sadurunge mereka. Nanti tekan kapan bae kita ketemu semua kan bisa. Lagi apa sing dadi Perang karo kawiwitan kaya kowe malah kaya kowe tresno karo aku kuwi lak yo kowe. Ana ing aku kondo kawan lamun aku kepencut kawan. Tak jaluk kanthi banget. Tambanono brantaning atiku supaya aku bisa ngrasakake urip sing bagus mulya banget bisa. Nanging iki lak yo ora kuat. Ora kuat. Apa meneh kowe iki lak yo musuh-musuh wis lawase lak yo dadi musuh. Ya apa kok kowe nek tresno kuwi lak yo ora. Iki sing dalari atiku sing susukan. Tembungmu senajan tak kecap. Kowe bakal ngupini pinangka supaya prajurit ana ing Serang. Lamun to Pati kedengan prajurit wanita loro suwagane koyo iki. Ora bakal dalu. Gelem? kowe jal sumingkir saka papan kene wae. Aku tetep ora gelem. Wiwitane aku tresno. Ya wong lanang wis dicape karo kowe. Ora kan yo kowe ora duwe
saben tak sawang mencet lambemu ning bombong sak jroning atimu sok kapan aku bisa dedaupan kelawan Patih Mertokusuma lak ngono to kok senengane koyo ngono pikiranku kuwi kacau iya Mertokusuma bulan lan kowe kedalingan Mertokusuma orangnya do babar pisan jebul kowe wangkot wangkal tembung sing endah manuhara bebasan wis tak tokke kabeh upama perantine perang jimat kemat aji jaya kawijayan iki wis tak tapke kelawan kowe nanging